juri. Peserta berikutnya dengan tari Caping Ayu. Sun kena ora bajul muntang-muntangan limo agama kuwi nanging sing ra apik iku manusiane lah kok senengane beda-bedake ayo urip rukun beda-beda ora apa-apa cilik gede tapi bangsa kita aja rumangsa bisa nanti bisa rumangsa Gusti tapi manungsa padha urip apa bisa nojo padha sing padha rukun ben ora susah urip iku ora apa-apa sesarengan ison kena ora bajul muntang-muntangan limo agama kuwi nanging sing ra apik iku manusiane lah kok senengane beda-bedake
Iya, sama-sama.